Lengger Werkudara. Werkudara ya Bima Suci pun bapa sing prapta ngger. Ora ana Werkudara sing ana Begawan Bima Suci. Kowe dadi pendhita peparapi Bima Suci ning dumadine Werkudara kowe nganggo jubah, nganggo serban. Kowe muridku, dudu muridmu. Muridmu kowe Werkudara yen aku Begawan Bima Suci. Sakarepmu sing baku Bima Suci ya Werkudara, Werkudara ya Bima Suci. Sumurupa ya ngger, anane nggonmu mapan ana ing pertapan kene iki Arga Kelasa, kowe nggelar kawruh ngelmu, ngelmu panunggal, ngelmu kebatinan. Manjing suruping pati, ngelmu makrifat sing tok babarke. Akeh raja nerpati satriya sing padha ceciklu ngisrep pangawuring Sang Wikudibdya dadi siswamu. Mongko sing jeneng kawruh makrifat ngelmu panunggal, ngelmu kebatinan ku ora sadengah menungsa dibabarke yen durung cukup sangune, yen durung cukup wadahe. Lah yen bocah nom kok dibengat ngelmu makrifat, dituduhi ngelmu kasampurnan, diwarahi ngelmu kebatinan. Oh lole jagat arep dadi apa ngger? Mengko wonge do ngerti sejatining karo panembah, mula do bingung. Ora iso milih lan milah sapa sing wajib disembah lan sapa sing dianggep titah. Merga wis uninga manjing suruping pati. Apa aku luput? Aku gelar ngelmu kebatinan, ngelmu kasampurnan kanggo ndandani rusake jiwane para titah. Rusak ing jagat merga pakartine manungsa kang candala budine. Mulaku duweni kewajiban Begawan Bima Suci madhangake ingkang peteng ndandani wong sing padha rusak, padha bobrok jiwane, nglempengke barang sing bengkok. Kowe mono bener ngger, ning kowe kuwanen. Merga apa kowe muridku, aku bapa gurumu. Jaman kowe ngaji, takon sangkan paraning dumadi sing nuduhke sapa iki Penemban Durna. Gurumu sing meger-meger. Kejaba yen aku wis tumekaning pati, kowe nutukake sejarah dadi pendhita, tak rilani, tak pengestoni. Ning merga gurumu isih sugeng apalipurna, kok Werkudara arep nglangkahi marang panguwasane Begawan Durna. Aku ora rila ngger Werkudara. Mula kang saka iku mumpung durung kebajut isih man karo muridku melas karo Werkudara. Oncata saka pertapan Arga Kelasa, kabeh putra siswamu gawanen mulih kon bali ana ing papane dhewe-dhewe. Werkudara, kowe bali ana Jodipati dadi satriyaning praja, ngreksa njaga tentreming negara Ngamarta. Kudu melu cawe-cawe acancut tali wanda. Yen Werkudara iya, mergo aku dudu Werkudara, aku Begawan Bima Suci. Mundur ngger, mundur. Ora sudi, ora ana sing perintah, ora ana sing ngreksa, ora ana sing murba. Begawan Bima Suci, aku gelem oncat saka papan kene, gelem leren nggonku dadi brahmana. Lamun ana sing dawuh. Sing dawuh sapa? Angger Puntadewa? Dudu. Angger Duryudana? Dudu. Sinuwun Baladewa? Dudu. Kowe manut karo perintahe sapa? Perintahe dewa? Dudu. Manut karo perintahe sapa? Bima Suci? Aku gelem manut, gelem oncat saka papan kene lamun toh uripku dhewe sing dawuh. Merga Bima Suci aku ngawula karo uripku. Aku ora manembah karo lor kidul wetan kulon. Ning sing tak sembah Bima Suci nyembah karo uripku dhewe. Kowe ngucap kowe mung manut karo pangrasamu. Kowe mung manut karo lenging ciptamu. Dudu pangrasa, ning aku manut karo rasa. Bedane apa rasa karo pangrasa? Padha wae. Padha wae rasa karo pangrasa. Beda. Bedane
yen pangrasa kuwi empange rasa ya ki mapan ciptaning pamikir ciptaning manungsa owah gingsir saiki padhang mengko dadi peteng saiki guyu mengko dadi nangis goyen ciptane manungsa owah gingsir ora langgeng saiki milih sesuk dadi mungsuh saiki mungsuh sesuk dadi botoh goyen pangrasa ning yen rasa utusaning Gusti mula sing diarani rasul ki mapane ana telenging ati aku lan kowe dadi utusaning Gusti mula sing diarani makrifate syahadat percaya ananing Gusti lan rasul sing dadi utusaning rasul sapa ya rasa sejati iki Durna. Tambah umur kowe tambah kawruh Werkudara. Sakwise entuk banyu suci kowe kuwanen. Kemaki kowe madheg dadi pendhita. Saiki adu kasentosan, adu ngelmu sakarepmu. Ning kewajibane Brahmana kuwi memayu-hayuning jagat. Aku ora seneng dredah lan pasulayan. Ewa semono yen kowe njaluk tak ladeni. Cundha manik tampan ana ngger Werkudara. Sirna dening aku kowe Werkudara. Mati. Cundha manik. Tampan ana. Mati. Werkudara kowe kok gendhong, kowe umuh, kowe sombong. Kowe ngetokke keampuhanmu, Ngger. Kowe ampuh. Ora ana menungsa sing ampuh kejaba wong kang bener lan jujur. Gaman sing ampuh kalah karo wong kang jujur. Nadyan Durna kentur tapane lakoni 5 wektu salat sembayang. Nek kowe ora jumbo karo pakartimu nggone manembah tanpa guna. Aduh, malah dikumbah aku. Werkudara ya Bima Suci. Supaya pun bapa percaya karo kuwasamu, ketokno Ngger Bima Suci. Sejatine aku sirik karo dredah pasulayan ning aku nggayuh kasampurnan. Ning supaya kowe percaya lan ngandel karo panguwasane Gusti Kang Hangkaryalaka sabda mandi cipta dadi. Karepmu kowe tata gelar lair wujude pendhita. Ning pakartine tumindake ora beda kaya kewan. Ilang wujude Penemban Durna. Werkudara aku dikapake. Kok disepatane aku dadi Wraha. Aku dadi celeng Bima Suci, aku njaluk diruwat. Aku wis mertobat Ngger, aku wis kapok. Pun bapa aku rumangsa luput, aku rumangsa kleru. Aku njaluk diruwat yo Ngger. Ora iso ngruwat. Lho kok ora iso ngruwat piye? Yen kowe arep takon dalan pangruwatan kanthi cara kowe kudu nebus dosa keluputanmu kanthi mertobat. Kowe kudu gedhekke rasa pamratobatmu Durna. Aduh njur cara kepiye? Laku sing utama tetulung marang sapa wae kanggo nebus dosa keluputan. Aduh dicuni. Kula Lho niki kok enten Wraha.
Kok ana celeng dicuni sampean pangling napa mboten dicuni kula nyuwun tulung. Kula nyuwun dipun ruwadi. Kula nyuwun dipun ruwad. Iya ora ngira babar pisan. Lah kok malah Kakang Dono dipangan celeng. Ngger Kurawa. Kurawa nyekelo gaman Kakang Dono dipangan celeng mula celenge digebuki ayo ayo celenge diajar yo modal ati aja kurang ajar dicuni sampean mosok lali kalih kula di kula niku penemban Durna kok ndaren Durna dipangan celeng kurang ajar perintah kula kon gebugi kula Dursasana kurang ajar Kartamarma Sembrana Sartayu wani karo wong tuwa Nger Pandhawa Arjuna kowe ning ndi Nger pun bapa njaluk tulung aku njaluk diruwat Nger Arjuna anakku Nger minangka sambeting carita prak ginawe adoh ginawe perak tunggal kandhane beda papane tan kadang mapan wonten Kanyuwangan Jonggring Saluka ya ing Kanyuwangan Suralaya Paku Jati Kataliwarna ya ing Kanyuwangan Ngundarandir Bawana Sanghyang Jagat Girinata ya Jagat Pratingkah ya Sanghyang Bathara Guru miyos wonten Bali Mercu Kundha Manik lenggah dampar Semara Kaca ancik-ancik sunguning lembu andini sinibus sangganing Jawata Tridasa Wataknawa kaya winali ing swasana parandene ingkang kapiyarsa ungling gamelan saking kadewatan
Siang Pantara ratri hamung cita pukulun tanul yan kaheksi nila katur ingkang cundha mandi miang kagungan tosin sip Hung ilahin mastuhuna sekaring bawana langgeng Kakang Narada ulun iji marak mangarsa tong pergencong plak-plak tong bu bolong kali jodhe sapa sing gawe lodru ya hak adi guru inggih kula non nimbali dhateng Rakantong sidik pangudal-udal lampah kula raharjane skala durga mendhak kala sirna taklimipun pun Kakang katampi adi permesti sampun ulun tampi Kakang Narada kemarin kula badhe nderek mitra ngadi guru menika dadi dinten pisawanan tumapaing ari sukra manis windu sancahya adi guru kok nimbali pun Kakang lan ingkang putra Bathara Penyarian Brama lan Yama menika wonten wigatos menapa adi permesti ulun badhe mundhut priksa Kakang Narada menapa ingkang dayani sumu ing gara-gara lho kok ndadak mitrang dhateng pun Kakang adi guru menika rak ngasta pangwaos Giriloka Janaloka Indraloka Tribawana sampun kacakup kapurba kawasesa dening adi guru kok dangu dhateng pun Kakang Suraya menika dayanipun kok sumuk mboten namung sumuk saya dangu hawanipun kok benter oh mekaten nggih yen ngaten kula tak matur lepat nyuwun pangapunten adi guru sumuking ponang gara-gara menika yektosipun saking merjupada mapanipun saking pertapan Arga Kelasa ingkang mayah pun Werkudara sak paripurnanipun nampi kawruh sangkan paraning dumadi gayuh banyu suci Perwitasari nadan to manjing wonten telenging samudra Minangkalbu mboten pejah ning malah kapara saged pinanggih kalian gesangipun saged pinanggih kalian Nur Muhammadipun piyambak karana sang menika adi guru kawruh ingkang dipun tampi Werkudara lajeng madeg dados brahmana madeg dados pendhita peparapipun Begawan Bima Suci ing riku Begawan Bima Suci nggelar kawruh panunggal kawruh kasampurnan ngelmu kebatinan manjing suruping pati utawi kawruh makrifat kawruh rasa ingkang dipun babar dening Begawan Bima Suci Kakang Narada punapi adi guru krana saking menika ulun netepaken sumbering gara-gara saking pakartinipun Werkudara lho kok malah adi guru nglepataken dhateng Werkudara menika pendhita brahmana derajatipun menika sami kalian kiai nuntun tiyang ingkang bingung ngobori tiyang ingkang peteng tegesipun peteng manahipun ingkang sekami dereng uninga sejatining panembah saksamunipun dipun dunungaken dening Bima Suci lajeng uninga sejatining panembah sapa sing wajib disembah ewa semanten kok dipun anggap lepat menika dos pundi adi guru Werkudara menika satriyaning praja nggadahi kewajiban inggih menika tumut cawe-cawe ngreksa praharjaning negari Ngamarta ewa semanten Werkudara nilaraken kasatriyanipun malah madeg dados pendhita
Kanthi menika cetha bilih ingkang wayah Werkudara menika wau lirwa nggenipun kagungan jejiban Kakang Narada badhe ulun emutaken supados wangsul wonten kasatriyanipun. Ewa semanten yen boten purun badhe ulun sendal mayang ulun cemplungaken kawah Candra Dimuka. Dewaya nuntun aprangsaya kang samya sarasaran Narada ngepalani Jawata Sukamulat Yoga ulun Bathara penyarian Brama lan Yama. Kula wonten dawuh Rama Pukulun. Kula nek wonten dawuh Pukulun. Ilaik kula wonten dawuh Pukulun. Ulun sraya supaya tedhak ana ing pertapan Arga Kelasa. Werkudara elingna, emutna supaya bali ana ing Jodipati leren nggone dadi pendhita. Ewa semono yen panggah rasane uga atine prayogane disendal mayang. Aduh kados pundi Rama Pukulun, kados pundi Rama Pukulun. Kula malah bingung Wandrada kados pundi. Penyarian Brama Yama nindakake pakaryan kuwi apik. Ning kudu waspada lan kudu prayitna ngati-ati. Sebab sing diadepi sapa? Werkudara utawa Bima Suci. Kuwi mendhita dianggep luput malah disendal mayang. Iki kepiye Nger? Yama, kula malah dados bingung wa. Wis mangsa guru yen Yamadipati kok midu karo ngendikane Adi Guru, Yamadipati bakale kuwirangan. Titah ora luput kok disendal mayang, bareng titah sing luput sing kleru kok dialing-aling kok dikudungi. Lah donyane arep dadi apa Yama? Ora luput sendal mayang, ora luput dijabut. Inggih, mongko sing dijabut ki wong sing luput, wong sing kleru. Mesaken dewa, mesake Yama. Kedahipun mboten perlu dijabut, ora usah dijabut. Mengko yen wis rampung ora ucul dhewe, ora usah dijabut. Oh, lajeng kados pundi? Brama Yama, aja diwangsuli mangkata nyuwun tambang pangestu Rama Pukulun.